Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas Gareng. Piye, Tru? Dik Bagong. Piye Mas? Wah. Ora mangsaku nek ora kaya bengi iki. Bombong kaworan bungah dan suatu penghormatan aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa sowan ana ing desa Kemloko Legi ya Mas Gareng. Wah, tenan kok, Le. Ora mangsaku yen desa Kemloko Legi kene iki wis tak acungi jempol loro. Kok iso ngarani suatu penghormatan ki nalare piye, Mas? Terbukti ya toh. Desa kene Kemloko Legi masih memegang teguh tradisi dan budaya yang menjadi jati diri suatu bangsa. Oh, ngono. Heeh. Arepa perkembangan globalisasi, perkembangan zaman sing saya canggih, sing saya pesat, nanging sak bisa-bisa awake dhewe dadi bocah nom-noman aja nganti kelangan karo sing jenenge budaya, ya toh? Indonesia bisa dikenal sampai luar negeri, sampai mancanegara ya merga saka budayane. Oh, ngono. Heeh. Maneka warna suku adat budaya agama ning ora cecungkarahan ning bisa manunggal sawiji. Oh iya. Heeh. Sesuatu sing beda-beda ki malah ndadekke endah, ning padha ki malah rumangsane malah biasa. Kembang kae yen wis sak werna ngono ki malah ora ndadekke suatu keindahan ning maneka warna. Wujude maneka warna. Rupane iki malah ndadekke kaendahan. Iya Le, Tru. Wah, luar biasa. Uga aja lali ngaturke panuwun terima kasih ya Mas Petro. Heeh. Dumateng Bapak Lurah Pepunden kula, sedaya panitia lan seluruh warga masyarakat ingkang pidalem wonten ing desa Kemloko Legi. Semoga kedepannya dapat selalu menjalin hubungan persaudaraan ini. Amin ya robbal alamin. Wah, luar biasa. Acarane bersih desa yen ora metu lancaran bersih desa kurang afdol. Masuk. Mas Heru karepe nyuwara. Wah. Tunjukkan kemampuanmu. Nganu, apa iki? Wah, mau rombongane lagi teko ya toh. Penabuh urung dandan Mas Heru wis konser ning dhuwur. Wah. Nyanyi fan kok. Wah iya no. Jackson lah iya. Wah. Monggo pelok barang. Nah. Monggo Mas Heru. Apan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh sukar sakit Ya. Gliyatu mandang karya Mas Lindro, Mas Slentem, semonggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan Mas. Isu-isuan, santai-santaian le.
niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa mure adab syukur sakit lihat lihat tumandang karya. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa mure adab syukur sakit lihat Sekali lagi. lihat tumandang karya. Oh. Oh. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa mure adab syukur sakit lihat lihat tumandang Bersih desa sampun katur lancaran pelok barang. Wilujeng enjing Mas Lendro saha Mas Lentem. Mati lho. Mati dicek sih. Nggih, wilujeng enjing Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagong. Nggih. Tansih kuatah sanget sing mirsani dalu punika enjing punika. Alhamdulillah. Piantun mriki remen kalian ringgit wayang nggih. Leres. Beda karo nggonku, Mas. Nggonamu piye Mas Lentem? Angger wayah ana tontonan wayang kulit nak metu Goro-goro ngene iki iki sing nonton karek telu. sing nonton kari Kari wong telu, lah sing ngantuk pira? sing ngantuk wong 28. Lah panjake ngantuk kabeh. Telu iku beda-beda lho, Mas. Kok beda-beda? Siji edan, sing loro budek, sing nomor telu wong golek rosok. Dadi wis gak gatekno Ora gatekne wayang ya. Heeh. Beda karo piantun nganjuk Mas Lentem. Piantun sing remen budaya, remen kalian wayang membuktikan enjing punika sing mirsani ora trima nguri-nguri malah kapara melu nguripi awake dhewe. Alhamdulillah. Mas awake dhewe wong Jawa Tengah, wong Blora kadhawan nampi sampur diparingi rejeki piantun kemloko legi. Nggih. Nganjuk kene ya, Mas. Jan waduh mau. Ngaturke panunuga dumateng kunjuk Bapak Lurah Leres saha sedaya warga masyarakat ingkang mempercayakan kepada kita, Mas. betul. Perdine panjenenganipun Bapak Panitia. Nggih. Luar biasa. Nggih. Dan Ya, Iki sing penting rak suka parisuka nggih. suka pari suka saya dalu sing nonton ya saya ringsek saya apa semakin banyak. Betul. Oke. Bahkan netizen di malam hari ini Mas Gareng kados pundi? nika banyak permintaan Mas Leres. Gareng kalian Mbak Niken kedah dipun duetaken. Wah, iya. Duet. Pasangan yang serasi yang Duet tinju. ideal. Duet tinju. Kok duet tinju mboten? Kuwi duel kuwi. Duel waduh. Duel nak niku. Iki nek apa-apa iki nek kaya kem istri cocok iki nganggo ageman ya padha warnane. Padha.
Jan ijo padha ijo. Karepe apa kuwi? Ijo iki lho wis jodoh. Oh iya. Dadi iki wis jodoh. Kuwi nak ijo. Nek ijo. Ijo nek awak dhewe. Awake dhewe apa iki? Kuning. Apa kuwi? Lumakwa kanthi pikiran sing wening. Ora pikirane tok ya atine sing wening. Lah ibu-ibu Waranggana iki ngangge ageman ireng. Ireng, iri dengki mboten pareng. Ateges wong urip ning desa, alam ngene iki perkampungan ngene iki bermasyarakat iri dengki mboten pareng. Engko mundak kaya bojomu. Lah kene. Ana apa-apa sithik dirasani karo tanggane. Piye Mas? Kalau mas-masane grendek, mas-masane grembyong, ngene iku rumangsamu, Mas asli. Gak, kuwi Mas salsu, Mas semprotan. Mas semprotan ngene iku kena keringet ya luntur. Dadi iri dengki mboten Mboten pareng. pareng. Kelir wayang ki putih, Mas. Kelir geber wayang ki putih. Apakah arti dari putih? Seperti pemuda-pemuda Kemloko Legi selalu tetap berusaha dan menjunjung tinggi negara Republik Indonesia sampai sak pupute getih. Oh, putih. Jadi berusaha sampai sak pupute getih. Lah karpete ki abang. Abang, kok mau takokno kabeh to Mas? Abang, aku bangga menjadi warga negara Indonesia khususnya warga Kemloko Legi. Amin. Sing seneng uri-uri budaya Jawa, urip-urip para seniman budaya Jawa. Punokawan Gareng Petro Bagong iki warnane biru, Mas. Biru. Biru. Heeh. Niku nggambarke para seniman utawi panjak-panjak utawi pengrawit ingkang rawuh dalu menika biru. Bingung golek nggon turu. Ngene iki arep turu ya bingung disawang teko ngarep ya saru. Heeh. Biru maksudnya bisa ditiru. Oh, bisa lakone ditiru. sing apik dinggo sing elek dibuak. Betul, Mas Lentem. Lah Mas Nanang ki nggawa pink. Ping pironeh aku diundang rene. Ditendang. Diundang. Oh. Pancen untune iki nyogrok-nyogrok dadi rek gak patek jelas. Loh. Iki Mas Lendem sesuai atensi atau request dari para netizen yang sudah masuk lewat via streaming dari Streaming, menika komen-komen. diduetke Mbak Niken kalian Mas Ya. Bagus. Tuh. Sik. Mbak Lucy sik wae. Dadi Permintaane ya nanti. ora iso kowe selak wae to iki. Nah yo modele Modele digolekne sing ayu ra gelem. Niki ki request sampun kat sore wau. Nggih. Dadi lek sore wau niku kula ngancani nduk niken merga nembe sakit watung gitu. Lah sakniki niku request kedah diaturaken. Oke. Lek pun jenengan mboten duit kula sing didukani. Mengke kula dikira ngutus, mengke kualat. Oh, ngaten nggih Mbak Lucy. Kula duet kalih Mbak Niken. Ha nggih temong. Jenengan duet kalih sinten mengke? Mbah buyute jenengan mboten. Kok karo Pak Barok duete mriki. Ha nggih. Injis. Injis. Aja sumong. Ale Abah Barok. Abah Barok kene. Pak Barok, ndi Pak Barok? Lah menika wonten ngandhapipun gayor. Gayor. Saiki wis ora abah kok ya. Sanapa? Abuh. Oh, alah. Abah ya, iki diduetke ya. Duetke Mbak Niken. Apa kuwi lagu deh? Dewa Tresno. Oh, Dewa Tresno. Senenganku kecilik. Ya, kene tegane klopo ijo. Bejane sing Bejane sing menek. Bejane sing enek. tekane klopo ijo kok bejane sing Lah, apa? meneh. Bejane sing di bojo. Lah bojo ra dipenek edan ki. Oh iya ya. Ngono ya. Oh iya senenganku lho, Mas. Wis rada kendel, Mas. Awake dhewe ndereke panjenengan ki 2011 lho ya. Nah. Iya 2019 ya. Iya. Bulan Agustus tepatnya SMP. bulan Agustus tanggal 19. Ya kene Cahaya. Jumeneng lon-lonan lumampah. Oh iya. Ya coba dirayu to. Karaben otot-otot kaki. Peredaran darah semakin lancar ya. Jumeneng Dik Niken. Monggo Dik Niken jumeteng. Ya. Jumeneng. Iya jumeneng. Maksudnya bojone Ju saiki wis meteng ngono lho, Mas. Bayuh. Bocah kok lunyu ilate lho ya. Nah aku lunyu bar kemuoli ya. Dagelan ngurusi wong meteng. Lah kula niku sensus kok Mas teng dalem niku. Nggih. Ayo kene awake dhewe sebagai pengamat. Oke, pemirsa. Komentator. Ya betul sekali. Pengamat kita. Loh, kok pengamat tuh sampean niku duwe karo kono. Kok ya pas ya, klambi barang. Lah yo ngomongnya. Apa dong ijo bot? Kamu kok ora janjian lho. Lah, Kok cari. iki Iku kecil sehat. Niki Mbak Lucy roh. Niki sak jero-jeroane padha iki. Lah iso to. Masa jenengan nggen ping kembang-kembang. Ora. Masa wis tau nginceng ngonanku.
Bahaya Salah Raden. becek. Kula niku wali barang ngaten niku. Aku anggere Nah, kira Dewa Tresno, aku tak duduk ya. Mas Lendem, Nggih, nggih. gimana komentarnya Mas Akbar kalian Mbak Niken koyo sopo? itu penampilannya sudah baik. Malah itu sampean seperti dalang senior. Siapa? Itu Pak Rudi Goreng. Wes ngadeg iki kaya jumeneng kaya Pak Rudi Goreng. Ya Allah. Penampilannya sudah baik. Betul. Ini Mbak Nikennya juga dandannya macanya sudah cantik. Terima kasih. Mas Akbar sudah ganteng. Terima Tapi kasih. besok-besok lagi kalau nyanyi pakai sandal ya. Itu biar Lho ini panggung. Terima Sama, kasih, Mas. terima Sudah kasih. kelihatan Oke. romantis. Nanti lagi, Dek. Oke, netizen wis apa iki wis Ngeten diaturi iki. muga ana Sampun pengganti. marem. Ah, Wes. memang ini stylenya Mas Akbar. Betul. Enggak kok terus lagune yo enak, duetane yo enak to Duetan ya. yo penak. Heeh. Sinten maneh menika ingkang kedawan? Mas Gareng. Sing durung mau sapa Mbak Dwi? Nggih. Dwi ya, jumeneng ya. Ayo, Ndek. Ayo. Dek ditalekno dit. Ayo wi. Terus apa? Di duet kan neh. Duet nah iki. Iya no, karo sapa biasane duete? Biasanya kali sinten? Iya. Ayo. Ayo. Omong Ayo. dhewe apa tak omongne lho. Sing ndi? Gak ngono, sing wedok kuwi lho terus nglirike kono kuwi lho, Mas. Sing ndi? Terus ngelirik Mas Red ngono kuwi lho. Ah nggih. Napa tembangipun Cahayu? Niki Mardika mawon, Nggih. dereng wonten pamundutan Betul ingkang sekali. lebet. Nggih, napa? Sesuk anu lek macak latihan se alise gen ora kaya bendo ngono kuwi. Endi, Mas? Lah iki lho. Mosok Ndeledek. Lah iya iki. Masa ndeledek ini? Lah yo diledek kaya bendo e. mosok to kaya bendo ndi to, Dik? Wah, keke kok. Kok ya Apa tembange Cahayu? Duet apa dhewe? manut toh? Duet. Biasanya kali sinten? Mas Gareng. Ya karo Wiraswara, Mas. Oh, nggih no, ayo kene. Masa karo operator Lah, seni iya. ndak mungkin. Berarti Artio berarti. Weh, niki ki senenganku kecil nak Mbak. Ini duet kalih. Iki mau wis WA Mas Lendro aku tak nyanyi karo Mbak Dwi ya. Nah, Iya, no wis ya dibaken pun pinten-pinten dinten ngono iki. Oke. Wis inbox aku ya sini. Lah. Wis pirang-pirang dino mau batin jare. Duet karo Mas Tres renek sing ngiboti malah. Iya. Mas Tres tak pilihne dhewe engko. Nggih. Ayo kene Mas Heru. Wah sing ibot karo sing ketipu nganu ya, ikete kaya wong anu, sakirah. Oke.
banjar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing nitik saka busanane iki wujuding Brahmana sapa peparapmu panemban jagoning para Kurawa peparapku begawan manik-maninten saka pertapan ngatas angin bali takon jenengmu sapa heh Janaka kok wis ngerti karo jenengku lho aku ki mau kamangka ngawur ning bener aduh kadung ora tak udoni padake nomor togel wae Janaka ana paran kowe wong Pandhawa dina sak mengko manuta sliramu ndak perjaya pranaan Pandhawa wis kasil ndak kalahake malah ponakanmu si Garwaca bisa tak gawe lumpuh ragane Pandhita murang tata maju kepara ngarsa leganing atimu kelakon dadi intiping neraka jahanam kowe mudhar kowe. Enteng kapuk kasektenmu. Ayo ngadeka kowe.
Jare kowe satriya lelananging jagat lancuring Madyapada. Tak enteni tangimu he Janaka. Riris harta palwanu ting ranu tersing karsani ra bening kayon manis eling ra Gusti rahing kamanira wis anggeni boyo ana parigawe apa? Tuwuh pitakon sajroning atiku Kaki Wenang. Ing atase Kaki Asih Prana kuwi tetungguling para Jawata. Nanging sebab apa? Mung perkara lelakone wisanggeni wae kok dadak tambuh. Om, Mas Tunamasidam Sekaring Bawana. Iya ta iya? Yen to pun ulun mbok keparengake batang marang kersa kita, yektine kita mung kepengin mutah kelawan para Jawata. Jaragan sediamu bakal njabel negara Ngastina, sayekti ana pacoban ya kuwi jagoning para Kurawa kang aran Begawan Manik Maninten. Wisanggeni sumurupa apan kabeh mau gaweaning para Jawata. Merga apa? Merga yen kita wisanggeni bakal njabel praja Ngastina tan murunga bakal memirang marang para Jawata. Sabab Baratayuda bakal cabar, Baratayuda bakal wurung. Mongko Baratayuda Jaya Binangun wis cinadhang lawan para dewa wiwit Pandhawa Urawa durung gumelar aning jagat. Baratayuda wis tunulis ana panguwasaning para Jawata. Mongko yen kita nggege mangsa gelak wanci sayekti kita bakal mimirang kawibawaning para dewa. Nanging Kaki Wenang, nanging kepriye? Apa ya mung mandhek tekan semono anggonku kepengin ngaturke dharma bektiku marang para pepunden Pandhawa Kaki Wenang. Wisanggeni sumurupa dharma bekti kang bisa kita aturake marang pepundenmu Pandhawa besok sadurunge perang Baratayuda kawiwitan. Ya kuwi kanthi srana anyernake Durga lan Kala. Pancen wis kinudrating jagat pinesting widi pinurba ing dewa. Durga lan Kala patine ana ing astamu. Kaki Wenang. Batari Durga lan Bathara Kala kuwi wujuding Jawata. Kira-kira apa wisanggeni kuwagang anyernakake Kaki Wenang? Wisanggeni lelakon iki dadi pancatan. Jeneng kita bakal sun paringi kanugrahan wujuding pusaka kang winastan Gada Inten. Pusaka mau dadi simboling wahyu katentreman amarga ing besuke bakal kinarya amrunah satru murka. Enggal tampanana kanugrahan iki kula. Hina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk ong sataning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wowo sing pinipahanco ngaturake panuwun awit kanugrahan kang wis Kaki Wenang turunake marang Wisanggeni. Ya kuwi wujuding pusaka Gada Inten kang dadi simboling wahyu katentreman Kaki Wenang. Mara gage
Baliya aning ngarecapada tulung ana kadangmu kang lagi nandhang ruga. Kang sarta silrenakna memalaning jagat Begawan Manik Maninten. Nyuwun pamit Kaki Wenang. Kapantuk wahyune ngalah ya dumilah mangukut ilmu bangkit ing piye wisanggeni olehmu gugat aning kahyangan Kakang Antarja aku bablas madhep parang kahyangan alang-alang kumitir ana ngrasaning Kaki Wenang paring dawuh mbok menawa baline negara Ngastina tetep ana lakon Baratayuda Jaya binangun besok. Nanging aku diparingi wujuding Gada Inten kinarya amrunah Satru Murka, wujuding Bathari Durga lan Bathara Kala besok sadurunge perang Baratayuda tinempuh. Banjur nasibe Yayi Garutkaca iki kepriye wisanggeni? Aja kuwatir, Kakang. Ndak grayange ragane Kakang Gatut. Muga pangaribawaning kanugrahan Gada Inten bisa anyembuh kasantosan. Nutuke laku. Iya wis anggeni. Kyai Semar. Ngosik iki kok Kanjeng Rama Janaka nglumpruk tanpa daya? Kanjeng Rama bibar tanding tiyasa kalian pandhita inggih peparab Begawan Manik Maninten wingking saking pratapan ngatas angin. Tak usadane Kyai. Sanggeni wis sanggeni kang wis timbul. Iya Kanjeng Rama. Bubar wae aku nyadong tumurun ing kanugrahan Gada Inten kang dadi simboling mahyu katentreman. Niatku kang becik bakal jabel Praja Ngastina tinemuning jebul durung bisa. Amarga baline Ngastina kudu anempuh srana Baratayuda Kanjeng Rama. Syukur bagi jumurung yen to wisanggeni wis antuk kanugrahan. Dimen saya ngatonake dharma bektimu marang pepundhenmu Pandhawa.
Pandhita anyar katon kae sirenakno. Ndak sawat wujuding gada enten, mbah dadi apa? Jebule kowe guru bola bali bola kowe gawe rusuh aning madya apa to njalukmu piye kowe iki dadi ratu ning dewa jane kowe wis penak-penak mapan ning Sela Kandha Warubinangun Sela Kandha Kakang Semar aja kleru panarimamu nggonku Asarira Brahmana mungkin Arya Pancatan tumedhake nggoda inten kang dadi simboling mahyu katentreman marang momonganmu Siwi Sanggeni. Mangkono? Iya Kakang. Kabeh mau pancen wis dadi kodrate. Gandeng kanugrahan wis tumurun luwih dhisik ndak pamit bali marang kayangan ya Kakang. Iya Guru, matur nuwun ya. Toblas. Ratu iki tinemune jebul Kanjeng Hyang Brahma. Iya putuku bocah bagus. Pone yang mung kinarya lelantaran tumuruning kanugrahan. Kanugrahan Gada Inten besuke bakal dadi pusaka kinarya anyernake Betari Durga lan Bathara Kala sadurunge Baratayuda tinempuh. Iya Kanjeng Hyang. Dawe kaki wenang mau uga kaya mangkono. Nanging ana pitakon kang kececer durung ndak takonake. Lho, babakan apa kulup? Kenang apa? Kenang apa Wisanggeni bakal asung Darma Bekti wae kok dadak sadurunge Baratayuda dadi? Apa putumu iki ora bisa ngaturake jiwa kasatriyane nalikane perang Baratayuda? Wisanggeni. Janjane pune yang ora mentala kandha babakan iki marang jeneng kita. Nanging pancen kodrate kudu kaya mangkono. Kang cekak cukupe jeneng kita Wisanggeni besok ora bakal menangi wujuding perang gedhe Baratayuda kuwi mau kulup. Lho, kok ngono? Wis aja dirembug. Kang baku kita putuku Wisanggeni tetep dadi patuladan tumrap para satriya tarunaning negara liyane. Tetep tumindak becik anempuh dalan kang rahayu lan anjaga marang guyub lan rukuning para kawula ya kula. Sebagia amangungkung gumya guyub milangani rampa araca katon sigra sinanggaan rotirana sebagia amangungkung gumya guyub milangani rampa araca katon sigra sinanggaan rotirana
Rama larata saking kutha Sakura kula yen atana mutusa sang seri lelakon wis padhang tetrawangan Kyai awit saka kridaning wisanggeni kang sembodo ambayong kanugrahan godho inten wahyuning katentreman bisa murakapi marang katentremaning lan karaharjaning para bebrayan agung ing Indraprasta Kyai. Semar tumut nyekseni Gus. Siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima donya punika amung purbaning kawasa ingkang nyumerapi. Perkawis kamukten negara Ngastina ampun banget-banget digondheli. Awit negara Ngastina menika saged wangsul dhateng para Pandhawa kedah sarana nyebrang getih teteken balung cecolok tombak agenging Baratayuda jaya binangun. Paripurna